Sukramangkara tembak mendo titik kalopo somawar cita kok nungging ki piye gonjing nungging udu ya ayo Damah gonjing angin jangling pagulingan. kayon kati upeng angin sumya swaraning karengyan samirana mawariris gandaning pos pita titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso sirping Sang Hyang Arka gumantos ing dalu. Jroning ratri dereng wonten kacarita amung Sang Hyang Pertanggapati ingkang jumedhul saking brang wetan. Nadyan kalingan mega lan gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasaning nengna wau kawusa wancine gara-gara. Sukramangkara titik kalopo somawar cita anggara rekata buta maesa Raspati mintuna Sabto hasta nawatasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumadi ing jagating pakeliran sayekti amung kinarya ngurmati jumedhuling pungkawan Ki Lurah Semar sapranakane ingkang samya gegosekan wonten ing Araramba alon
karire
Ayo Kang Gareng. Rene Gong ya. Dasare jam semene ya truk lagune langsung suruh surya rasane ning ati nges marak keling apa marak keling gurune awak dhewe ya kuwi pepundhene awak dhewe almarhum Ki Sena Nugraha ya truk iya iki lagu kesenengane mula ora ketang mung sepira wektune awak dhewe umbul donga ya Kang Gareng Bagong iya soalnya awak dhewe ya iso kaya ngene mergo pepundhen mergo gurune awak dhewe tur dasare iki mau ya lagu ngerti-ngerti kepikiran ngono mergo dasare udan terus kepikiran lagu kuwi ngono iya awak dhewe ngumbulke donga ya Kang Gareng ya wekdal monggo kula sumanggaaken katur Ki Sena Nugraha donga kawiwitan.
Amin, matur sembah nuwun. Wah. Sekarang yo awak dhewe cara sekolah ki nek sekolah S1, S2, S3 kuwi ki ra ono sepirone dibandingke karo pagelaran-pagelaran pepanggungan-pepanggungan ngono Kang Gareng. Ayo. Sekolah iki mung entuk apa teori carane teori. Nek teori tok nek ra ono prakteke kuwi padha wae. Padha karo ning kene iki ning SMK Negeri 4 kene iki. Upama pinter ning sekolah iso ngerti teorine piye carane macak, piye carane perhotelan pariwisata ki piye. Ning nek ora praktek, ora ngerti ning lapangan kahanane piye, mergane sing ditemoni padha karo awake dhewe, padha karo seniman, sing ditemoni kuwi ya wong-wong menungso sing akeh. Ayo. Awak dhewe ya eling jamane semono karo pepundhane awake dhewe dideke. Wah, dadi sinden. Nek dadi sinden ning sekolah ya mung nganggo apa carane gendinge apa misale playon lasem apa piye. Tapi nek ning dhuwur panggung kuwi wah uteke wis beda, Tru. Pikirane beda mergane nemoni masyarakat sing akeh, sing beragam, sing heterogen. Dadi upama awak dhewe mikirke visi misi, wah mongko ning nggon desa. Wah ya ora iso, wong setiap nggon, setiap ya wong. Ben panggonan kuwi beda-beda. Kaya ning hotel kuwi duwe carane duwe apa jenenge pasarane dhewe-dhewe, Truk. Nah, carane awak dhewe kuwi biasane ya acarane bersih desa. Nek bersih desa sing diomongke kudu apa? Upama ning kampus sing diomongke kudu apa? Upama ning nggon kementerian sing diomongke kudu apa? Kuwi beda-beda. Jumbuh ya gong kaya nek ning kene iki carane nek perhotelan ya kuwi mau kaya sing diomongke karo ala-ala Sukimen kemo ya bener. Bener kudu duwe product knowledge ngono. Dadine ora mau ngerti teorine tok, carane nglempit spray carane apa. Ning nek iso ngerti oh ning hotel kene iki ana apa? Ana pariwisata apa? Nah, kuwi njembarke pikir. Nek awak dhewe wis njembarke pikir, lah kuwi sing marake awak dhewe saya pinter. Nek wis pinter dipraktekke, ora mung disimpen. Dipraktekke diomongke. Dicoba ngomong karo turis. Dicoba ngomong karo wong sing liwat. Nah bar kuwi dadi kulino. Saya kulino kaya gaman kae, Truk. Carane keris kae ping pira oleh kudu bolan baleni nuthuk ngono kuwi. Nanti iso dadi gaman wujud keris. Nek awak dhewe arep dadi wujud kaya ngono kuwi iso landhep, kuwi kudu praktek ping bola bali bola. Wah, iya kaya mangkono Kang Gareng apik. Muga-muga iki iso dadi patuladan dinggo adi-adine dhewe sing do gula wentah sing do sekolah ana ning SMK Negeri 4 kene. Iya bener. Muga-muga do iso nulat. Iki mau ya lakone Gendari. Raketang rada selip bagian ngarep mau jane. Ning iki engko mburi akeh pituladan saka Dewi Gendari iki kepiye. Iki lakon jan mung saiki. Wah, jan meresutek tenan. Iki nganti sutradarane loro. Karo ade ya melu rembug iki full dramatik ya wis ben iki dienggo koleksi. Mergane nek ora dipenjaluk kaya ngene Truk ora bakal kelakon. Jenenge point of view utawa POV tentang seorang carane wayang wadon. Biasane wayang kuwi lanang-lanang. Lah iki dilalah tokohe wedok. Tokoh wedok terus ya sing jarang-jarang diekspos ngono. Biasane ketoke jahat ngono Dewi Gendari. Ning iki piye carane Dewi Gendari iki atine iki diublek-ublek jero atine Dewi Gendari iki jane apa to pamikire. Ae digelar ana ning wayangan bengi iki. Wah elok. Dasare SMK 4 iki ya pancen budaya. Mau ya pangrembramana. Terus mau apa jenenge talu mau ya wis sinengkuyung apa gurune ya Mbak Mega iki mau wis mantep ledo ngudi gamelan lan apa iso panembrama sak panunggalane bukti nek SMK 4 iki pancen budaya tenan. Wah elok-elok. Pokoke profesiat selamat untuk 50 tahun SMK Negeri 4 Yogyakarta. Muga tansah hanjayeng bawana elok. Wah, isih rame, jos matur sembah nuwun. Wah, iki ana setunggaling sawijining saka SMK 4 ketok iki mau aku di WA-an ting. Apa ting? Atas nama Salsabila Intan Putri Gunawan, alumni angkatan 2025, jurusan Tata Busana SMK Negeri 4 Yogyakarta. Masih ada enggak? Oke, kita bisa panggil ke atas untuk bisa nembang ya sama-sama
tim warga laras ya. Yuk. Yoga ya angger weruh wong wedok ayu nom dasare langsung. Nah. Ya. Halo, selamat malam. Oke, selamat malam. Panggilannya siapa ini? Panggilannya Intan. Oh ya, Salsabila Intan Putri Gunawan. Nggih. Oh ya, berarti baru lulus tahun kemarin? Iya, tahun kemarin. Oke. Bulan Juli atau Juni gitu. Bulan Juli. Nggih. Oh, ya. Sakniki pun lanjut wonten pundi, Mbak? Apa sekarang udah Kuliah diisi Nggih. weh mendet jurusan apa? Karawitan. Tepuk tangan saudara-saudara. Kok iso tadinya jurusan apa di sini? Tadinya jurusan tata busana. Tata busana. Nggih. Oke, kenapa langsung tiba-tiba masuk ke karawitan? Emang minat dari Dari awal awal. karawitan. Oh ya, oke. Niki boleh memberikan selamat untuk SMK Negeri 4 sama nanti bisa kasih satu lagu suara emasnya. Nggih. Saya ucapkan selamat ulang tahun untuk SMK tercinta Ya. yang ke-50. Semoga semakin maju, semakin jaya dan menciptakan siswa-siswi yang unggul. Amin. Lagunya apa nih, Mbak Intan? Mau mawar kuning. Mawar kuning. Nggih. Oke, pakai bawa enggak? Bawa lah. Masa langsung? Bawa lah. Bawa yang kecil-kecil sikit-sikit aja boleh. Apa? Oh langsung aja. Oke. Langsung boleh. aja. Ya. Yo wes yo. Sinengkuyung warga laras Indonesia. Monggo mawar kuning konco-konco.
Mau salam-salam nggak buat siapa gitu? Salam-salam gitu boleh loh. Ya. Atau kata-kata hari ini deh. Salam buat wali kelas saya tentunya, Bu Oke, Siti siapa Yuliani. Tambah muda aja Mbak. Oh iya, Iya, awet muda. Itu wali kelas saya waktu SMK. Oh iya. Iya. Masih Dan ya, masih lenggah ya. masih ada di Ya, sini ya. dan Bapak Jamadi. Yeay. Pasti siswa-siswi SMK 4 tuh nggak familiar sama Bapak Jamadi. Bapak Jamadi. Iya. Oh, Bapak Jamadi itu? Karena Bapak Jamadi ini Mbak, waktu SMK dia di depan pagar sukanya. Oh gitu. Iya. Nangkepin yang pada telat. Iya, bener banget. Oke. Sehat-sehat nggih, Bapak. Oh, kamu kok deket berarti kamu sering telat tapi dilolosin ya? Enggak. Makasih ya Iya, Intan terima ya. kasih. Oke. Matur nuwun. Nah, iki ana nawala truk diwaca. Panggemar wayang kulit permintaan lagu Tembang Podang Kuning dan Sriuning Mustika Tuban dari Bapak Sudarno Kuat. Alamat Wirosaban Sorosutan RT 55 RW 14 Umbul Harjo, wali murid SMK Negeri 4 ajaran tahun 2006-2010 jurusan busana. Yang mengajar Bapak Darno adalah orang tua saudari Rahayu Ningsih dan ini sedikit tanda tresna rokok untuk para pengrawit. Engko ditakoni aku. Engko sik. Iki mau lewat sapa? Janu apa sapa? Kok kosong iki? Ayo lewat sapa? Oh wes, rokoknya wes ya. Oh itu udah. Oke, terima kasih. Ayo kudu dijelaskan no. Nggih, menika salamnya untuk Ibu Nunuk jurusan busana, Ibu Reni jurusan busana juga, Ibu Arum jurusan matematika, Ibu Endang jurusan kewirausahaan. Wah, ana rokoke. Oh ya, kanca-kanca terima kasih, Pak. Oh, iki kanca-kanca. Sadurunge terus apa? Sadurunge awake dhewe minangkani iki mau, iki engko dikurke wae. Sing durung nyanyi. Aku pengen suarane Ibu Wahyu Krisnawati. Nyuwun pelok bareng. Dilalah kok kepikiran pengen tembang jineman. Pungun. Bu Wahyu nyuwun swantenipun jineman Bu Wahyu. Nggih. Menika pelok barang. Wis pokok men nek gara-gara niki santai-santai. Dilalah kok nganu Bu Neti kalian Bu Wahyu niku mesti nggon gara-gara. Mboten napa-napa nggih. Benjang kula genten. Sesuk nggon bagian limbukan ngarep ning ya sesuk aku mayangin neh mbuh. Mbuh kapan ngono. Nggih menika dilalah pengen banget aku. Iki pengenanku dhewe. Monggo Bu Wahyu. Katur
Jos matur sembah nuwun Bu Wahyu. Bu Neti ngubengi kutha sak teruse monggo Bu Neti ning desa terus engko dangdut Jaiwana. Lah jebulane wah, matur nuwun, matur nuwun. Nah, iki mau pamundutan wis dipinakani pelok barang. Wah, pelok barang wis dipinakani. Nah, iki mau ana pamundutan dilalah lagune loro. Niki ya ben kanca-kanca yoga ya leren sedilit. Dinehi apa jenenge? Bawa. Bawane gentenan kabeh ben sindane songo maneman. Seko anting ayo cekel cek ting ayo ting wah. Meram-merem bae. Yo, mau ini lingguh wae. Ya, iki apa jenenge bawane aja nadyan wujude mung peksi liyane. Apa ya? Mamanismu ngono ku ya. Hang ujiban. Ayo. Iso. Jajare Agnes. Ayo nating. Ada weru citing gale oke oper mic. Seneng aku nek sing ngene iki. Ben do melek ora. Jajare Oriza Sativa. Oper mic sik, pindah sik, rono sik, Pak Katno.
Upamomu Jan, nyes. duta rukmi Fit fit. Masih cool, masih cool. Ayo, masih cool. Tartamtu. Tartamtu tak turuti kok ya. Ora melampah bae. Tartamtu tak turuti. Sapa lek bisi sapa? Mo lah piye to no? Rusukke. Tartamtu tak turuti. Ya. Parjo. Tiba-tiba Parjo. Ibarat Badan Pak Wong. Halo. ora muni. Cek cek. Tes, Assalamualaikum. Tes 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 tes. Tes tes. Halo. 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 Halo Mas Waluyo, halo. Upama Cara Bu Chandra Lukita. numpak Mbak Yu. Ya. Terus apa iki? Oh, Saras. Kok aneh meneh. Saras, Saras. Lumampah tanpa Welas, ora welo. Welas. Kalian nih. Wah. lumampah piye toh Lumampah ngono wae. Ayo baleni. lumampah tanpa welah. Ayo Tin. Tin. Ayo Tin. Ya. Ayo Tin. Diam. Ayo Tin. Aku dunenge gemoy terus e. Ah iki ora mung Tin karo Ting karo Tin iki gemoy kabeh. Ing madyaning cela miti. Dari dhewe Ayu dan Kiswan. Kudu bareng. Bareng. Mbah piye? Le ulat-ulatan karepmu. Karepmu kompak apa ora kon? Gojeng. Kok nunggeng ki piye? Gonjeng. Nunggeng. Udu ya. Hah? Gonjeng. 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 Lancang ta. Kleru kowe. Sapa lek kleru sapa? Ayo. Mah Gonjing angin jangling paku
cengkoke do karepe dhewe-dhewe ora. Nggih, mulai dari apa iki mau jenenge? Podang kuning dikirimkan untuk bentar, saya cek dulu. Bapak Sudarno Kuat. Oke, podang kuning bacotke Seriuning. Ya, dimulai dari celuk Ibu Neti Sulandari. Pokoknya aku nunjuk sapa-sapa wae. Mangga Bu. Tak acakmu. Esok awan ning omah wis ora krasa. Bu Wahyu. Kaluyuran tak golek sing tak Siap-siap Bu Wahyu. Mangga Bu. Oh, permen. Bu Prastiwi. Oriza. Lebet Seriuning nggih kanca-kanca. Anteng lambang se. Saras. Tatin. Terus Tin. Agnesia Nandasari Nuringgia. Ayu Purwalestari. Saras. Wis tuntas nggih. Matur nuwun Pak Demargi, wah sampun anu berkahe Pak
De. Montoran. Matur sembah nuwun Pak De. Nggih pun diberkahi wes jan. Pawen sak iso-isone aku isin ini. Bapak guruku waktu di ISI Yogyakarta menika Pak De Margi. Lah iki mau ana pamundutan Tiwul Gunung Kidul. Urung di Pinangkani dari Linda. Mbak Linda Singapura. Tadi udah apa jenenge kembang rawe ning Tiwul Gunung Kidul kudu dipinangkani. Iki sing minangkani sapa biasane? Janu. Oh iya. Janu karo kowe iso ora Teng? Iso wae. Ya. Oriza dan Agnes. Ya, Oriza, Agnes dan Mas Janu. Dibagi-bagi. Linggo wae ra apa-apa linggo wae. Santai kok. Madhep kono. Oke. Janu sing ngadeg. Ora madhep kono Mas Janu hadap sana. Ya. Tiwul Gunung Kidul ya. Pembagian Agnes dan Oriza monggo. Oke, silakan kanca-kanca warga laras Tiwul Gunung Kidul untuk Mbak Linda di Singapura. Watu lintang apa watu tak babakan seni aja manito akeh sing kondang akeh sing suwur watu lintang apa watu kapur babakan seni aja manito akeh sing kondang akeh sing suwur campur sari saka gunung kidul Mas gunung kidul
nuwun, matur nuwun. Jebulane aku isih utang. Utang karo SMK Negeri 4 iki wis penjalukan saka pertama banget Apa gong ayo nganti tak jaluk tulung Ris garapno. Emang wis mbuh wis dikirim urung ning kanca-kanca Lagune apa? Kusuma Wijaya. Walah ya ampun, kudune mau limbukan nganti lali. Saking gayenge kok ya le gegojekan karo Kak Mimin Apri iki mau. Ayo. Mbak Tatin. Nah, nyuwun swantenipun Kusuma Wijaya, Anting dan Tatin. Maju ke depan aja, maju ke depan ini khusus Kusuma Wijaya karena ini permintaan dari SMK Negeri 4 Yogyakarta. Ya, maju Mbak Anting dan Mbak Tatin. Lunging makaran semi ini kowe. Penonton nggih garape kanca-kanca. Makasih Mas Bimo Aris wis garape. Ya. Celok apa saka gamelan ya iki? Hah? Gamelan? Kendang. Oke, yuk langsung ngajari aja, monggo. Lestari Handayani dan Anting Lambang sih dua gemoy.